takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa maneh? Ya ampun. Urung. Anake dhewe. Anak kuwi nyapa to nyang urung tak apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa maneh? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus tapi jarine tangga samping omah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora mirang? Dek mau ki tak becek ki takbir keleleng lho Pak. Assalamualaikum. Cewek meneng sik niku to sik. Syukur wae. Pamite iki takbiran. Takbir keleleng. Ah, wis mbok becek iki takbir. Wis tak becek. Jarine tangga samping omah iki lho. Jare tangga samping omah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah koyo bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sampun ngaturaken penutup ana ing season goro-goro kripik gedang kripik telo sithik edang weten rata. Ayo. Nutuke babaring lakon. Heeh. Kaya ngapa babaring lakon Wahyu Purbajati tak derekke Mas Petro. Ayo. Caritaning satriya linuwe kang waradi mring kautaman tan pegat mring pangestine ing begegek ugeg sadulita hemel-hemel lae ndara kula Ndara Raden Permadi, Ndara Raden Paragana. Kepiye Kyai Semar Badranaya? Menawi boten klentu jengandika Raden Permadi menika katemben kemawon palakrama kaliyan garwa jengandika nuwun inggih menika Kusumaning Ayu Dewi Bratajaya utawi Dewi Lara Ireng. Arabi nembe kala winginane lah kok sampun paduka tilar ingkang garwa nitik saking lekering wadana jaiting nitra kang sarta tepunging wimbo kok sajak wonten gembolaning perkawis ingkang kineker Kakang Semar Badranaya wonten dawuh Ndara si Bratajaya tak tinggalake ora mergo tanpa sabab. Lah nggih, sababipun menapa, Ndara? Awit Pramadiya Margana nampa wangsit saka dewa kalamunta setitik wanci maneh bakal ana nurbating Gusti ingkang tumedhak mapane mapan ana ing astana Gadamadana ingkang ingaranan Wahyu Purbasejati. Wahyu Purbasejati mono mujudake wahyuning panitisan. Mula Kyai Semar tukul saka prentuling ati ning Margana kepengin anyadang kang sarta nyadong wahyu panitisan ingkang ingaranan Wahyu Purbasejati. Kalamun Wahyu Purbasejati wis kasembadan ndak gayuh tegese bakal nyrambahi katentreman kayuwanan miwah karharjan anggonku bebrayan kelawan si Bratajaya ya kelawan si Lara Ireng. Mekaten to Gus pancen bener kawula nyata.
Mula tarunana windanana derekna aja negake kang dadi lakuku. Pati-pati Permadi ora bakal bali yen durung ngregem Nurbating Gusti ngaranan Wahyu Purba sejati Kakang Semar. Sikra kang pala tumingal Palawanuting ranu Kersing karsanira gering kayu manis elingira Gusti Hong ilahing sekaring bono langgeng Kakang Gunaresi Narada Kakang. Kula bisa banteng mareng kawula wonten punapi Adi Guru? Kakang, mestinipun Kakang Gunaresi Narada sampun tanggap ing kahanan kang sarta swasana ingkang gumelar wonten ing Kahyangan Suralaya ing rikalenggan sakmangke. Kahyangan Suralaya ing dinten sakmangke ketaman goro-goro kagiri-giri. Mubal endut isi blegedaba ngakak galak kumitir petite Sang Hyang Nagaraja akarya goreh rongeh bingung bilulungan Palhabsara miwah Habsari menawi miturut gagasanipun Kakang Gunaresi Narada gara-gara ingkang sumundul wonten ing Kahyangan kadaya saking menapa Kakang Adi Guru kula menika dewa tuwa menika petanganipun namung ilmu titen gara-gara semundel mring Kahyangan Suralaya awet dinten samangke wonten titah Pujangkara ingkang nedheng teteki Ayaga Brata mapanipun wonten ing Astana Gada Madana Astana Gada Madana lho nggih sinten titah Pujangkara kala wawi kang nedheng Amanguntapa ingkang handayani geter pateteran kahanan Kahyangan Kakang. Mugi kawuningan Adi titah Pujangkara kala wau tanah sanes ratu ing negari Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna angka kalih Ratu Mandura Prabu Baladewa dene ingkang pungkasan panengah Pandhawa si Permadi nggih Maragana punapa ingkang dipun ajab boten wonten sanes kejawi namung tumurunipun wahyu panitisan Wahyu Purbasati ingkang sampun kinodrat ing jagat pinus ing widi pinurbing dewa kanugrahan kala wau kedah tumurun ing rikalenggan sakmangke Adi
kuku sing tupa gumelun gening kentyasang hapeke kalengku sagung jajahan nanging sanget hengipi inggih kakang ngantos lipya anggen kula menggalih pancen sampun dados kodrating Bathara mbok menawi ing mriki kalenggan sakmangke Wahyu Purba sejati menika kedah tumurun wonten Marcapada dene kodrating Bathara Wahyu Purba sejati kala wau badhe tumedhak mapan wonten ing Astana Gada Madana papan pesareanipun para leluhur ing nagari Mandura. Lajeng ingkang pengawak Wahyu sinten? Mboten wonten sanes kejawi namung nggih nggih sukmanipun Prabu Rama Wijaya. Dalasan sukmanipun Raden Lesmana Widagda kepengker. Awit Wahyu Purba sejati kala wau kapirang dados kanugrahan dados cacah 3. Ingkang angka setunggal nggih menika Wahyu Purba. Wahyu Purba menika maknanipun tegesipun ingkang wenang anampi inggih menika ratu ingkang dados pengawakanipun titis Bathara Wisnu ingkang dipun sarirani dening Prabu Rama Wijaya kedah tumurun mapan wonten ing angganipun Ratu ing Ndarawati. Dene angka kalih nggih menika Wahyu Sejati. Wahyu Sejati pinirang dados cacah kalih. Nggih menika wahyuning kabrahmanan lan wahyuning kasatriyan. Ingkang dipun pengawaki dening Raden Lesmana Widagda. Ingkang angsal wahyu kabrahmanan cumandha wonten ing Ratu Mandura Prabu Baladewa. Wahyu kasatriyan cumandha mapan wonten ing panengah Pandhawa Simaragana nggih Si Permadi. Makaten adik nggih lakar kados mekaten Indra Suropati. Wonten dawuh Rama pukulun hamiji dumateng ingkang putra. Mara coba metu njaba timbalana. Sukmane Rama Wijaya dalasan sukmane Lesmana Widagda kon madhep marak mangayun amit madal pasilan dukulun. Timbalanipun Sang Hyang Manik Mayamiji kula Rama Wijaya kula pun Lesmana Widagda duh pukulun. Iya. Dina iki jeneng kita sakloron kang dadi pengawakaning Wahyu Purba Sejati. Wahyu Purba Sejati kapirang cacah 3, Wahyu Purba utawa Wahyu Ratu kang dipengawaki dening jeneng kita Rama Wijaya manunggala kelawan padha padaning Ratu Titis Wisnu kang menang nampa Wahyu Ratu utawa Wahyu Purba ya kuwi Nalendring Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna dene Lesmana Widagda ingkang dadi pengawakaning Wahyu Sejati kapirang dadi 2 Wahyu kasatriyan kang sarta kabrahmanan. Wahyu Brahmana manjingana ragane Ratu Mandura, Wahyu Satriya manjingana ragane Margana ya Si Permadi kang dina sakmengko katelune pisan wis mapan ana ing Astana Gada Madana. Enggal budhalo
kodrating jagat wahyu purba sejati kudu tumurun dina iki uga nyuwun pamit duku ulun. Wah, latialah. Ya. Mangen jara lagune ngangin gugur hagaraning haraga guruh-guranita areh kagiri-giri kuwe ladalah kahanan Dwarawati kumplang kahanan Dwarawati sepolir asepah samun ditinggal ratune golek kanugrahan prajurite ya padha lena sing ana sak pengarep aku ki wanita idamanku. Wow. Brata Jaya lara ireng poh turu nek jarike nyingkap nganti tekan pupu dhuwur. Bah, kaya pomo cara-carane wong mangan-mangan pisan wareg iki tenan. Tenan. Rambute wah ngemak ngembang bakung, rambute dawa nganti tekan bokong. Dedeke payah. Yaene iki lho, Wah. Tombo kesel yaene iki lho. Pondong nyebat tate karwa Prameswari ana negara Pasir Kumelar. Hoi! Alaya. Sian ora kaya bengi iki. Iki acarane apa? Gusti Putri Bratajaya ilang laporke ratu Gustiku. Bata merah ingsun Prihatin was pokong mijil tuhu dahat tanpa karya sakang rinamakan Gusti.
Gra sedakep saluku tunggal nalindring Durawati dari Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang sarimbit kalian Kang Rakana teng Mandura Prabu Baladewa nutupi babahan hawa sanga angeningaken panca indriya panca lima indriya pangangen-angen hamberat hawa nafsu bebayu patang perkara amung sajuga ingkang sinidikara mandeng pucuking grana anut marang giyaning kekayon kayunyun angayati ayaning parutama kaya mati sajroning urip sajroning pati liyep layape ngaluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jatine nalendra kekalih sedyaning kayun arsa hanyadang lan hanyadong tumruning wahyu purba sejati eling-eling nalendra kekalih pranyata jalma ingkang gentur tapane manteng semedine cinaket lawan dewane kocap sagebyaring tadhit Sri Rama Wijaya dalah Sang Lesmana ingkang minangka pengawakane wahyu purba sejati wis prapteng ana astana Gadamadana Sapanto wahyuning Allah kiya dumilah mangolah ilmu bangkit cahya ijo maya-maya mawa kekuwung manjing ana ragamu lan ragaku apa mratandani kanugrahan purba sejati wis tumurun Kresna nuwun inggih sampun Dunjeng Prabu kanugrahan purba sejati sampun mandhap wonten ing Astana Gadamadana sing entuk awake dhewe wong loro mboten ngemungaken kula kaliyan jengandika mugi kaweningan wahyu purba sejati menika pinirang dados cacah 3 nuwun inggih menika wahyu ratu utawi wahyu purba ingkang dipun pengawaki dening Prabu Rama Wijaya ratu duk kepengker ratu Titis Wisnu manjing wonten jiwa raga kula angka 2 angka 3 wahyu kabrahmanan kalian wahyu kasatriyan wahyu kabrahmanan nggih wahyu kabrahmanan utawi wahyu wadat manjing wonten jiwa raga jengandika Jengkaka Prabu lho la wahyu kasatriyane ayo aja ndelik kowe aja metan Margana inggih Ko Prabu ada umpetan delik barang dadi iki wahyu kasatriyan ingkang gaduh Yayi Panengah Pandhawa aku panjenengan ngangsalaken wahyu kabrahmanan utawi wahyu wadat resikone nampa wahyu wadat apa Kresna resikone apa wahyu wadat tegese wadat ki lak ora gepok senggol karo wanita to. Lakar kasinggihan. Lho, kamangka aku wis duwe bojo, Mbakyu Muirawati. Oh. Apa lak pegat iki nggo nek aku wis entuk wahyu wadat. Lho, mboten mekaten. Ampun dipun pangan mentah ibaratipun masakan nika kedah dipun ratengi langkung rumiyin. Maknane piye Kresna? Ngaten.
Wahyu Wadat menika menawi sampun dipun gayuh, menawi sampun krama kalih sawijining putri punika pantanganipun boten angsal krama malih kedah siji niku. Tambah ora entuk boten angsal bojomu telu. Margana barang akeh bojone. Aku mosok siji ndil kuwi. Nggih. Ndak kurang wibawa. Lah. Bojo siji hubungane dadak wibawa. Dadi ora entuk ya. Mboten angsal nikah siri, mboten angsal. Tapi sego. Digendak tok. Lah. Malah dosa ngupaya kanca lho. Margana kowe tak nembe wae rabi lho. Ora adikku wedok Bratajaya. Iki mau ana parang muka saka negara Pasir Gumelar. Saka negara Pasir Gumelar jenenge Lingga Sugardo. Kowe iki lagi rabi keluyuran, dadak golek wahyu barang. Hah? Bali, ayo mono adikku Bratajaya. Menawi kula sampun angsal kanugrahan menika mesti mawon nggih. Anyrambahe katentreman tumrap bebrayan kula kalian Bratajaya. Wis, ayo aja kesuwen. Kula jengandika ka Prabu kalian Margana. Wangsul sesarengan lon-lonan lumampah bali mring negari Ndwaraka lewat tepining lepen tempuran ingkang bening banyune. Mugi-mugi wahyu menika ambabar katentreman kayuwanan miwah karaharjan dereke Kresna. Tumaling siji cekuling jagone turu rame amalungi pratandane watine wis gagarinjang litang panjerino mencorok lir anajam emprojan mayu tumandang makarya tumaling siji cekuling jagone turu rame amalungi pratandane watine wis gagarinjang litang panjerino mencorong lehan aja Sinten? ayo tumandang Kadare sangga berangung ori nanggul kinempit kempit dosang retnaning bawono bocah emban Dwarawati mlayu-mlayu gawe kaget ana apa wonten Duratmaka ingkang hanyidra wani negari Dwarawati kelangan gedhen-gedhen yen malinge sing dicolong mung Mas Picis Raja Brana ikhlasna lelakna Byungban menawi ingkang dipun colong Mas Picis Raja Brana kula mboten badhe laporan lho lah sing ilang kembang Dwarawati kusumaning ayu Dewi Bratajaya lara ireng cinidra dening Duratmaka margana kewajibanmu. Mayangga seta cocak rawon miwang kapi mendo ana
Wanara Kusika Seta, tegese ana kethek kang wulese putih sapa no? Nggih. Nderek atepang Hanggladewano Kanjeng. Kula menika Anoman utawi Sanggana. Lonjong mimis playumu melarmingkus ambekamu merepeki Ratu Ndorowati ana apa pagine Anoman Sanggana. Kabar ingkang sumebar pawarta ingkang waradin sampun ngandharaken mbok menawi Wahyu Purba sejati sampun tumedhak mapan wonten ing Astana Gadamadana. Dene Ratu Gusti kula kepengker nuninggih Prabu Rama Wijaya ingkang sampun abadan sukma sampun manunggal dados sajuga kalian jengandika Sang Prabu Sri Bathara Kresna pramila janji kula patembaya kula gandeng kula ginanjar umur ingkang panjang. Kula mboten badhe suwita dhateng sinten-sinten kersuwa jengandika Sang Prabu Sri Bathara Kresna nampi pasuwitan kula ingkang dados panitisanipun Prabu Rama Wijaya ratu ingkang sami-sami dados panjelmaning Sang Hyang Wisnu dewaning kabagyan dewaning katentreman. Anoman kula wonten dawuh wong Jawa ngandharake jer Basuki mawa biya kelakone panjangka kudu mawa pangorbanan. Biya menapa ingkang kedah kula tebus adiku wedok Bratajaya utawa Silara Ireng murca saka praja kang tanpa pepoyan. Esuka sore Anoman bisa ngrebut baline adiku Bratajaya Silara Ireng saka Duratmaka tak tampa kang dadi pasuwitamu Senggana yun pamit. Yikara kelawan aku sapa Panengah Pandhawa Pramadya Bratajaya nututi kang dadi lakuku kawruhan ana wong ala watak nista budi candala kuwi dapuramu Bratajaya lara ireng kuwi garawaku wong lanang bakal mubal kang dadi kanepsane lamun dijarak rong perkara siji dijarak bojone loro dijarak anake Sembodo kang jinangka kowe ngrebut Bratajaya lara ireng yen wis pecah dadane ilang nyawane Maragana piye Hei antemo Wedane Dianan sak pungkure Margana ya Permati ana kethek putih ndadaki marang Lingga Garda Anoman ya Senggana. Ayo kowe Duratmaka kowe maling adep ana kaprawiran lan kadigdayanku Etian-etianan. Wantapaya nanggih yen kalih tanding yudha
prawira jayeng wewe bang wewe putih ilu-ilu panas hati ya jagat dewa Bathara ya jagat pramudi twetan-wetanan miyen jaman Ramayana Widawati nitis mring Sinta aku gagar wigar babar wirang perkarane tablek gunung karung-ruran karo bedhes Hanoman. Iki wis jaman Mahabharata Widawati nitis marang Brata Jayalaya ireng. Lah kok sing dadi pepalang ora wurunga Anoman. Ayo gelem minggat apa ora? Apa pengen tak mbruki Gunung Rambah kaping pindho? Ora. Aku kapok, Man. Aku kapok. Yen pancen kapok minggato. Dasa muka Gudha Yitma Dasa Kumara kang dadi lambang sial dangkal bebentu mewah reretu Sukerta kang sarta memala ilang aja mung aning negara Ndrawati ilang mapan ana ing desa Tegal Ndelima ora gelem minggat nggura Gudha kelawan marga masyarakat Anoman kang dadi bebeteng. Aduh apa Mas? Sampun wangsul Dewi Bratajaya utawi Dewi Lara Ireng duh Kanjeng mugi nampi dumateng pasuwitan kula. Anoman kapara nyata ya. Nanging ngene ya Senggana. Umurmu kuwi wis beda karo biyen ibarate surya ta srengenge, umurmu kuwi wis ngliwang mangulon tegese. Wis rampung jejering kewajiban manggonmu dadi satriya. Anggonmu suwita marang Prabu Kresna aja dadi satriya ning madeka dadi pendhita utawa brahmana. Ndak wene wilayah ana gunung sisih kidule negara Ndrawati ingkang ingaranan Gunung Kendali Sada ya Gunung Kundalini. Mangas Rama ana kono dadiya pendhita dadiya brahmana. Peparapo panemban Begawan Anoman ya Kapiwara ya Begawan Mayangga Seta. Anoman matur nuwun Kyai Semar. Ngaturaken agenging raos panuwun dhumateng Kyai Semar Badranaya ingkang sampun paring suluh-sulak pepadang dhumateng jasatipun Kapiwara paring pitedah lan pituduh anggen kula nengga dhumateng Astana Gadamadana kula sampun nampi pasuwitan nuringge suwita dhateng Ratu Ndrawati. Umurmu sing dawa sramakna kanggo kabecikan, aja jeleh dadi wong apik ya Anoman. Aja bosen nyramake urip ana ing lajering kautaman kang sarta lajering bebener. Aja bosen dadi wong apik.
Aja bosen dadi wong becik. Amarga Anoman wis janji lan wis dadi pepakeme wong urip ana ing alam padang. Wis dadi pepakeme wong urip ana ing jagat raya. Urip kuwi mujudake pengalaman, urip kuwi mung kanggo ngladeni pangeran.